Wis Mas, lerenono. Lerenono anggone kowe ngeslot. Lerenono judi. Ah wong ora ono sejarahe lho Mas. Wong judi iso dadi sugih. Wis temenan ngandel aku. Mandeka lereno. Aja judi meneh. Mas. Ini nomor motone piro? 49. Niat ingsun sugih saka receh dadi akeh saka sak lembar dadi 700 miliar sing wis mlumpuk aja kejuguk sing durung ana ndang teko. Sugih. Ciri wong randi duit. Siji, sensitif. Loro, plonga-plongo. Telu, gampang nesu. Papat, arang-arang dongeng. 5, orang ngisingan. 6, uteknya geser. 7, raine remoto pratim. Semua ketidakbenaran itu akan menjadi kesakitan dan penderitaan yang membungkus jiwamu pada saat-saat terakhirmu. Omongane gedabrus. Entut berut. Mbak, nek sampean kon milih Dudu karo Joko nu pilih ndi? Angel. Dudu rasa Joko, Joko rasa Dudu. Angel temen. Lah kuwi cara membedakan dudo rasa Joko karo Joko rasa dudone piye carane? Iki dijajal, era dijajal koyo ngerti ya bedane. Kanggo mas-mas ganteng sing rawet direng. Yo ora wedi ta ra wis ireng kok. Aku padamu. Alah gombalemu ki yo. Alas sak kresek pokoke. Rasa kejebol cintane mecer-mecer. Pare dancuk. Nek kelakon awakmu dadi bojoku no tak kon nang omah ya. Ora oleh ning ndi-ndi. Ngono ya tenan. Yo tenan to. Aku no ya malah sing emoh. Dadi penakne kok emoh iki piye to? Masa aku mek gumok kon masak ora mau sentuh blas. Yo panggah disentuh no. Ora trimo disentuh, yo tak glebak barang. Dik, wis gelem ra ngancani prosesku. Apa? Aku kok ngancani prosesmu. Iya, gelem ora. Kowe lek soro-soro dhewe, sak dhewe ketemu lek kowe wis mapan nek ancane jodone. Enak men to, Dik. Mendaki bersama lebih indah daripada menuju di puncak kok. Cek enake aku wis kesel, aku wis tuwuk ngancani sorone, ngancani prosese mbok kepenak sira dudu aku asu. Jangan ngomong apa-apa kok malah wing-wing. Iki. Mbak, apa bener to nggonmu renek rambute? Mosok gundul. Iya to ki. Ditekoni kok meneng ae. Wis angel. Bener ora, Mbak? Iya to malah harap nangis iki. Saiki
sume ditinggal karo yange amarga ra kuat raga diwedak pupure skincare pancen larang ra cukup ngomong sayang dudu mas yen sayang wani larang yen raget ojo sambat wong lanang kudu kuat tukokne wedake dijune sak nyalone wong wedok jomong ditumpaki anja. Nek wong wedok muni ngene. Aku boleh nggak tanya sesuatu? Saranku lo ya, saranku. Ojo mbok jawab umbar nek. Etok-etok ra krungu ngono lho. Mergo kuwi kata permulaan arep ngajak perang. Tuban Bojonegoro. Tulung rono rene ora sasok macak dadi korban. Bukane kowe dhewe to sing awale gawe perkara. Nggawa klambi nyangklong tas. Pamit ibu ning ngarep teras. Kirane mental isik tipis kaya kertas. Tulung rasa kaken cocot macak sok keras. Nang ngene Pak Kaji niat bertamu. Nggawa oleh-oleh wedang jamu. Aku wingi meneng mung niteni polahmu. Bukane aku wedi karo dapuranmu. Aku tak kerja dulu ya sayang. Lah mbok tinggal kerja, nah aku kesepian piye? Kamu kalau kesepian kamu selingkuh saja ndak apa-apa. Enteng men lah ngomongan. Koyok karo sapa wae. Iki jane koclok apa piye? Jangan lupa salim. Terus tak bacain doa Allahumma barik lana. Ngono kok kon selingkuh. Urung apa-apa es arep unta. Sik to, Dun. BPKB ngono kae lek jaminane motor to. Lah sertifikat jaminane tanah. Lah terus kuwi surat nikah. Jaminane apa, Dun? Nggih jaminan ke bojone to, Budi. Oh alah ngono ya. Ya wis, kapan-kapan aku nek butuh duit gede, tak ngadekne surat nikah ning nggonmu gak apa to? Kok ngadekne surat nikah? Iso njikuk ora so? Alah, pemerasan jikuk kan aku mungkin jaminan ra masalah. Mosok ngene ra masuk kayak ngene. Nyapa? Ojo sombong-sombong lek pas ning dhuwur. Kowe kudu ngerti rasane ning ngisor ya penak, koyo ringan ya penak, apa meneh kok mburi. Wes angel.